Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan karaharyan kawilujengan mugi tansah kajiwa saha kasarira dumateng panjenenganipun para rawuh, para lenggah, para tamu kakung saha didalasan wonten ngarsanipun panjenenganipun para sepuh bini sepuh, wonten ngarsanipun panjenenganipun para tamu, para lenggah, para rawuh kakung saha putri ingkang satu kinurmatan keparenga kula munggel angin paduka sami ketempen wawan pangadegan awit kawula awet nuhuni menapa ingkang dados aturipun bapa tukimin sekalenipun bilih kula kinten ngaturaken menggah wikados senggati babaring sedya pawiwahan wonten ing mriki kalenggahan menika wiwit purwa madya ngantos titi paripurnaning pahargyan prasaja wonten ing mriki kalenggahan menika. Saderengipun kula matur sumangga kula dharekaken mancataken raos puja dalah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Angka kang Maha Agung miwah Gusti ingkang Maha Mirah. Awit sih wilasanipun kula dalah panjenengan sedaya tasih dipun keparengaken makempal manunggal netepi darmaning agesang bebenaken awrat nuhuni menapa ingkang dados aturipun bapa tukimin sekeluarga. Menggah atur kula ing nomor sepindah panjenenganipun bapa tukimin sekelanipun lumantar kula ngaturaken wilujeng siyang wilujeng rawuh katampi kanthi raos suka ebang manah ingkang salajengipun panjenengan sedaya kasuwun lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos titi paripurnaning pahargyan prasaja wonten ing rikalenggahan menika. Menggah wigatos sing gati babaring sedya pawiwahan wonten ing rikalenggahan menika nenggih panjenenganipun bapa tukimin sekalibu netepi darmaning asepuh hangrakit sekar capaka mulya hamewa sihi mahadya sutta hambayong risang kemanten sarimpit rikala dinten Minggu Surya ingkang kaping 19 Oktober taun 2000 selangkung bilih putranipun ingkang sesilihipun bagus Tri Susila Adi sampun kalamban ijab kabul kaliyan Dyah Ayu Rara Damai Putri Amandani putra tinaya saking panjenenganipun Bapa Sugiono Ibu Rohmiaten ingkang mijil saking dukuh kelipan gagak sifat ngemplak Boyolali. Menggah ijab kabulipun sampun kalamban dinten Minggu Surya ingkang kaping 19 Oktober taun 2000 selangkung udakawis jam 7 enjang ingkang manggen wonten ing Gedung Mutiara Jalan Ahmad Yani nomor 13 Kerten Lawean Surakarta. Awit doa pangestu panjenengan sedaya kala wau ijab kabulipun kalis nir ing sandikala. Awit saking menika keparengipun bapa tukimin sekalianibu wonten lilaning penggalih panjenengan sedaya kasuwun paring puja astawa puji astuti dumateng risang tamanten sarimpit anginipun badhe hanggebyur bebean inggal mugi-mugi sageta hantut runtut bejo mulya menaka kang jinangka lan basuki menaka kang kaestu ingkang akhiripun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Panjenenganipun para rawuh, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan. Panjenenganipun bapa tukimin sekalianibu ngaturaken martun nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para sanak kadang pamong mitra ingkang tebih ingkang caket ingkang sampun paring sadyantu menapa ingkang dados bot kerepotanipun hamba pilih panjenenganipun boten kuwawi hambang solaken sadyantu panjenengan sedaya kala wau namung kasumangaken dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung miwah Gusti ingkang Mamirah mugi-mugi sadyantu panjenengan sedaya kala wau dipun catheta dados amal kesaenanipun.
lan boten kanthal penugi dumateng para kadang medhun ingkang sami nawung pidha ulah leladi wonten ngarsa jengandika sedaya hamba bilih wonten ingkang kirang suba sita rehing tata krama lumantar kula tansah mawanto-wanto nyuwun kuning samudra sih bangsama panjenenganipun para rawuh para lenggah para tamu ingkang satu kinamatan panjenenganipun Bapa Tukimin ugi ngaturaken pangapunten ingkang saageng-agengipun dumateng panjenenganipun para rawuh para langkah sanajan to tebih-tebih dinten sampun karancang karakit karencana ananging tentu kemawon tasah kathah kekirangan saha kekilapanipun pramila hamba bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya kirang tanggap tangguh miwah gugup. Mugi-mugi panjenengan sedaya paring pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kula pribadi minangka talanging basa kathah atur kula ingkang kacecer karempit kirang urut basa tuwin sastra langkung-langkung tumantuk dumateng atur pambagya raharja. Kula tansah mawantu-wantu nyuwun gunging samudra sing pangatsama. Babet-babetane ngatur ihdinas siratal mustaqim. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.